niki almarhum Mbah Syahid. Nah, arep njaluk ngapura kok wong wis ora ana, niku isih ana cara jenengan istighfar. Astagfirullahalazim. Kanggo ingsun. Nah, iso ditambahi wali daya. Astagfirullahalazim. Wali daya. Wali mas ihya. Nah, malah iki ora usah nunggu engko nak wong wis mati. Jenengan pas wayahe arep sare dikulinakno ngeten. Kanggo wong-wong sing wis tau jenengan gelake, tau duwe salah kali wong mau supaya ilang kabeh, ada ikhtiar nalika jenengan badhe sare niki ana wacan-wacanan tapi ana tambahan maneh istighfar sing tembunge ngeten. Astagfirullahalazim wali daya wali zawil huquqi alayya. Lah muni wali zawil huquqi alayya niku ora kok angel. Wali zawil huquqi alayya niku ora angel. Rada tuwa ora angel. Nah kula biasane kepompong tak warai. Astagfirullahalazim wali daya wali wong-wong sing tau tak gelakno, wali wong-wong sing tau tak rasani, wali wong-wong sing tau tak gelakno, tetap nembe sare. Kok pamane kedadian mati niki wong-wong sing tau tak gelakno pun jenengan jaluk ngapura Gusti Allah. Lho, kaitane pripun, Pak? Wong sing jenengan tau gelakno wong mau mestine bakal bisa nuntut panjenengan. Wong sing tau tak gelakno, Mas Ihya sing tau tak gelakno, aku urung sempat njaluk ngapura, wis ora iso kepethuk. Niki nanti ning gone akhirat, Mas Ihya iki nuntut kula. Saya akan dituntut. Dituntut ima nyuwun sewu, ganjaran kula dijaluk bagian. Sadurunge kula dituntut, Mas Ihya tak dongakno. Astagfirullahalazim. Wali daya wali wong-wong sing tau tak gelakno. Mas Ihya tok kiriman saking kula. Seneng. Wong arep ngamuk kok dikirimi durian. Niku kira-kira hitungane. Duh, nak darah tinggi malah ngamuk, Pak. Mboten wae. Oh, darah tinggi arep ngamuk jenengan wene durian, malah nemen. Tapi ketoke potongane udah biyen duret kan. Kula anak kula niku ana durian mumet, Pak. Ya Allah. Mumet. Ya mumet golek durian iki, Pak. Wali daya wali zawil huquqi alayya. Bar tak dongakno niki nyuwun sewu. Harapan kita ayo tidak jaminan. Harapan kita wis tak wenehi. Tak kirimi mosok mentolar. Arep nuntut aku. Harapan kita seperti itu. Lho nggih Pak nak mulih dongakno sepisan, mungkin tak dongakno namung sepisan. Mungkin bisa nuntut, tapi nak oleh pun dongakno bolak-balik. Angger bengi. Wali wafil hukuki ali angger bengi. Kok digolekno cara anak yo ulama. Lan niki ajaran yang seperti ini niki jebule Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika sampun nyuwun sewu redaksi donga nalika tawaf. Nek ora salah mumpung sing nomor 6 nek ora salah. Niku ana Allahumma innalaka alayya huquqan katsirah fima baini wa bainak wa huquqan katsirah fima baini wa baina khalqik. Gusti panjenengan kagungan hak atas kami, atas kula. Mestine harus aku penuhi, tapi mboten nate kula kathah kaboten kula penuhi. Allahumma innalaka alayya huquqan katsira bima baini wa bainak. Lan wonten malih Allahumma innalaka alayya huquqan katsira bima baini wa bainak wa huquqan katsira bima baini wa bainak khalqik. Gusti kanjeng Nabi dungane maka nala kami ya fakirun sing
merupakan hak panjenengan Gusti sing hak panjenengan boten kula penuhi panjenengan sepunten Gusti wa ma kana li khalqika fatahammal makhluk sing nate kula rampas mestine harus hidup tenang nanging kula rasani lajeng gelo kalian kula hak mereka kula rampas panjenengan tanggung Gusti. Kanjeng Nabi kok maringi pelajaran niku wau Allahumma innalaka alayya huquqan katsira fima baini wa baina wa huquqan katsira fima baini wa baina khalqik Allahumma makana laka minha faghfirli wa makana li khalqika fatahammalhu anni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane saestu karo kanca barang niku dijogo. Mergo kadang-kadang hanya karena kesalahpahaman boten karepe kula jenengan tapi hanya karena kesalahpahaman jadi gawe menjadi ana sing gelo. Mila sering-sering njaluk ngapura. Mugi-mugi pertemuan wonten ing siang menika pinaringono kathah manfaatipun lan kula panjenengan sami anggenipun melaksanakan tugas-tugas organisasi mugi-mugi mendapat bimbingan langsung saking Allah Subhanahu wa taala, mendapat kekuatan saking Allah Subhanahu wa taala saged melampah kanthi sae, kanthi tambah sae. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan berdoa jangan paham. Tidak singgung Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya rahmanu ya rahim ya ghaffar ya ghafur irhamna wa ghfir lana. Allahumma taqabbal minna qiyamana wa tarawihana wa ibadatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna wa dzurriyyatina min ibadika sholihin wa ja'alna wa iyyahum minal aidin al faizin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina mutamassikina bi sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa amitna ala hubbihi wa jama'ati wa akhsutna fi zumratihi. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma ja'al liqa'ana Allahumma ja'al istima'ana hadza istima'an nafi'an mubarakan mardiyan indaka ya Allah. Allahumma ja'al istima'ana istima'an nafi'an mubarakan mardiyan indaka ya Allah. Istima'an nafi'an mubarakan mardiyan indaka ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.